Info nih Pak Kancil. Info nih bel. Well. Iki mbah arep nyapa arek-arek iki. Pajang iki bedae. Berada ini ya. Kotor. Jegang tel. Ning ndi yo? Jegang. Jegang. Sekop tabung nih bos, single dong. Sak mainan lho. Dari Mila cara Simon gak nama terasa sih. Dari Mila ini ditekan Mas. Ya kan paling nanti masuk sandal Jakarta. Oh, bisa Apa tuh? asu 30 spineran. Oh, tripat Mas. Tripod meneng ae. Piye iki? Undal-undal Pak. Ora kuwi lho sampinge sing ondel-ondel. Gasen Rik. Cetek. Wah, andai. Enak wifi lah. Tekan sih. Terima kasih iki ngarep selek berak alafi. Jeneng ati kan ya. Aku ngevlog iki. Iki ngene Erik iki pelatih iki. Wah, Halo Kak. halo Dik. Tekan kene lho Jal. Raimu Rik. Oli tok ngono Rik. Ngene iki ki wis cah racing wis ngene iki lho. Iya. Ya ben. Cangkeme. Dia metu sete. Ya ben. Aku nak koplo ini. Mamaku. Ya, dalam kasih. Oke, wes. Ngekspor guys. Langsung. Apa YouTuber sih? YouTuber. Wes oke ya. Apa nih? Anu apa ngarannya? Subscribe. Subscribe sudah 1090. Tenan. Tenan toh? Ayo. Subscribe. Apa mas? Kudune bendina nih enggak piro? Ora mesti kadang telung dino pisan aku. Apa terus mbak anu kuwi? Ya sembarang lonte-lonte komplit. Iya. Oke. Kire, sing anu ki kire ireng ya. Utamane. Kire. Kik. Ngadine kirim wae. Aku ra ndek kire yo. Sawane sapa mbok anu? Kang Rohman. Loro. Ngene asline ngene manto. Kok tel ra jeli iki? Tawaran tertinggi Piro? meluncur. Piro nang ngarepmu? Ketuku 300 sih. Ya mbi. Tawaran tertinggi 300. Ketuku 300. Iki bola sing ngarep ready kok. Colong nak. Gat. Nonton ada. Ipon. Apa? Bukan no. Ening marjan enek es bayu. Raja lagu rawani suara penak aku. Kuwi Arik kewendel mana? Mapan.
Nah, ini masalah ini. Ya. Kayak ke anak sama ben yo so. Apa Rik? Celik. Padha jewet toh iki jare piye lho? Wayah-wayah ngangklek Oh, yang ngangklek. Tekan apa piye? Ini ngangklek. Tekan apa piye? Rajikan tekan tenang. Bahan. Zakar ta sing pinter penekan iki. Telepon. Nomor jalan termurak nih. Anu ndelok pedah wonge. Ini. Main orang sinyal deh. Jare ndelok pedah ngono tak takoni. Komeno lur, lokasimu ngendi siap di ready, Bisa diluncurkan. siap diluncurkan arek-arek PISR iki. Jepang karaoke. Berapa aku udah terus sama dia. Dengkok nang udah dek iki yo. Sing kowe potol iki to. Heh? Sing potol iki kuwi ya. Iya jebol lase kuwi. Kejejekan kayak bingung kok jiyang kok nganti anu. Sempah. Semplah kan? Semplah Kang. Jadi mentek kirma gene milu gede tidak. Dene milu. Ukuran piro iki? Kurang cilik to iki. Ukuran 3/4. Sporty. Tak setahun. Ya ampun Gusti, aku kudu piye? Tak setahun iki. Mosok? Oh iya. Bulan 11, bulan 12. Oh iya, Ding. Jadi berat cocok sama ya. Gila sing nganggo ni. Ini bocah saya butuh hilang kabeh sampai bebo. Ndak bisa iki. Kolor nggon soalé. Kolor nih. Macam bau ini. Pecah-pecah anu iki kokean layar biru. Hancur.